Nggih, kados kepripun, Pangeran Lesmana. Ngene ya, Noman. Tak tamat-tamatke awakmu iki kok rada sayah utawa pegel banget. Nalikane awakmu ngadepi karo sing jenenge para pasukaning bala tentara Rahwana Diraja. Ya ngene ya, Noman. Nggih, boyokku rasane pegel kabeh nalikane tanding karo sing jenenge para pasukane Yeksa Buta. Rahwana. Ngene ya, Noman. Mergo awakmu iki ketok ya rada sayah, aku arep nganu ya, Noman. Iki ngono tanganku iki kodok rusak sithik. Lah. Sawetara iki awakmu ya kudune nang kene dhisik supaya rada pulih tenaga dalammu, Anoman. Nggih, rasane pegel kabeh. Ya wis, Anoman. Aku iki arep kae ning cedhake samudra. Wah, ketok iku seger banget, Anoman. Kanggo ngresiki tanganku, sikilku, lan iso mbasuh wajahku, Anoman. Wis monggo. Wis, Anoman. Awakmu sing apik-apik nang kene. Nggih, ngestaken dawuh. Lho. Barang Raden Lesmana mlaku teko kono aku lagi eling. Yen kono iku ana suwijining bangsa Yaksaksa. Bener samudra iku dudu sembarang samudra. Mesthoi kono iku ana sing jaga bala tentarane Rahwana. Ya. Ora lila yen nganti Pangeran Lesmana kenapa-napa. Ya tak tututan ae. Wah, ati iki rasane bunga banget. Nalikane ngerti ombak lan samudra sing banget nyenengke atiku iki. Wah, ra krasa. Sak nalikane jaman semono aku karo Kakang Rama Wijaya tau dolanan bareng ana ing samudra. Ya, ngene ya. Mergo iki aku iki rada kurang resik mergo wis iki mau liwati dalan rada pentong banget. Ya wis tak ijikane ning Kepiye? Sapa jenengmu? Aku Lesmana. Kurang ajar, ora duwe tata krama. Permisi ora lapor ora. Iki mange aku mbok arani apa? Ngene ya. Aku bakal wis ora ngerti yen awakmu iki ana ing jroning samudra. Aku kang diutus Sang Prabu Duryodana supayane jaga kawasan kene iki. Ngene ya Buta. Kepiye? Jenengmu sapa? Aku sapa? Aku lagi pusing 7 keliling. Lah kepiye? Pusing kenapa to, Buta? Pusing kenapa? Ora nyadar awakmu nalikane aku enak-enak istirahat keturu ana ing kene iki. Lah, aku krungu pakipi dicak-icik ana wong ijik ana ing kene iki. Bareng tak plengake tak pleroki jebule. Jalma menungso. Batinku ape tak kremus yen iso. Buta, kepiye? Ya sepurane wae aku iki nangekno tulung. Ra iso. Aku ra iso nampa yen kowe njaluk sepuro karo aku. Terus menjur kepiye to, Buta? Emangnya aku mbok anggap apa nalikane kowe ijik? Kok usek-usek ndasku, bathukku iku iki dudu dolanan. Aku rambutku mbok jambaki. Buta, kepiye? Aku babar blas ora tau ngerti yen ning kene iki ana jalma menungso. Lagi ngerti iki aku ketemu karo jalma menungso wani nyebrang ana ing samudra kene iki. Mangerten ana sira. Kepiye? Sopo? Lan duwe piandel apa? Kok nganti awakmu wani-wani tekan kene. Ngene ya Buta. Kepiye? Aku iki sak temene ya. Ora perlu diurusan karo kowe. Ya aku sak perkara iki ya kepengin ngresiki awakku.
mergo rada kurang resik. Pinandi. Aku iki ngono sak temene ya arep goleki kakang mbokku yaiku permaisuriné Kanjeng Prabu Ramawijaya. Loh, weh, dape. Ya. Yen nganti kowe macem-macem wani nerusno langkahmu, kowe bakal ngadepi sing jenenge buta. Dungakno kupingmu. Buta yuyu rumpung. Buta yuyu rumpung. Bener. Ngene ya buta. Kepiye? Aku bebas randa urusan karo kowe. Lho, Kakang wil katak sini, tangi, rene. Kecopak. Wih. Lho, Lho. Sapa iku ta buta? Iki sapa? Kenalno, Kang. Wah. Ya aku iki sing jenenge buta wil katak sini. Wah. Tapi wis krungu dhewe sapa? Aku kok dadi ndredeg-ndredeg ae. Wah. Iki jane ana apa, Kang? Kok ndelalah aku panggil tekan kene iki sak pelune ndek ana apa? Kepiye to? Ngene, Kang. Aku enak-enak turu. Dosa-dosa bathukku ngan kowe iki. Ya, ngene ya. Kowe sapa lan saka nang endi? Wah. Aku sak temene ya Lesmana. Arep apa lan ape apa lan kudu apa lan kudune wae apa. Lha iki takon ta apa? Ya takon. Kepiye? Adi buta yu rumpung. Ya ngene. Awake dhewe iki netepi dawuhipun Sang Dalem Prabu Rahwana Wiraja. Kakang tak sini. Kepiye? Yen ana jalma manungsa teko kene iki awake dhewe sing bakal cilaka. Yen nganti kecolongan kebobolan laku nganti ngancik ana ing kraton. Ngono. Wah, iya aku rada paham. Ya ngene ya. Kepiye, Kang? Kanggo wanti-wanti awake dhewe iki entuk pidana saka Sang Prabu Dalem Rahwana. Yen awake dhewe nganti ora becus njaga kawibawan ning kene iki merga awake dhewe iki kang diutus supayane netepi dawuhipun Dalem. Ya sawetara iki aku sing bakal maju dhisik ngicipi sepira dedayane jalma manungsa sing wani mlebu kene iki. Buta wil katak sini. Kepiye? Sadurunge awakmu iki arep kepengin perang marang aku, ya ora ngerti sapa aku. Blas gak ngerti sapa kowe. Aku ora peduli arek kowe sapa. Yen ngono iku aku ora peduli. Penting aku netepi kewajiban tugasku tak jaga. Yen ora tak jaga mesti aku entuk narapidana saka Sang Prabu Rahwana Wiraja. Iya. Ngene ya. Saiki tak paling ngerti. Aku iki satemene utusan saka Sang Prabu Ramawijaya. Lho, utusan. Iya. Aku kepengin ngerti pawujudane Rahwana sing gondol mbopong boyong. Kakang Mbok Dewi Sinta yaiku permaisuriné Ramawijaya. Ra bisa. Rahwana iku raja sing digdaya. Yen kowe bakal ngadepi Kanjeng Prabuku, ya adep ana aku. Butuh kata sini. Kepiye? Aja ngono, Kang. Awake dhewe kudu tetep waspada. Tak delok nganggo. Tak tamat-tamatke iki bentukane dudu pawongan sembarangan. Grembyong go ngenekan. Ya. Aku kepengin ngerti sepira didayane.
Yo, maju kok yen kowe pancen kesatria sejati. Kowe kata sini lan putoyo rumpo. Kepiye? Kepiye? Yen keragam semingkir ameng papan kene iki, ya tentu nih. Kowe bakal nyesel ngurimu pecat nyawamu saka ragamu. Lho, kurang ajar. Ya. Doan.